Nyusul mangke. Ya, nyusul monggo. Mangke nyusul. Oh, siap. Selamat malam Bapak, mungkin punya lagu nanti. Oh Raisa, aslinya dari mana? Oh Sumatera. Pano, mbok ya ditonton perejengane gitu. Perejengane iki kaya Sragen ora prejengan Sragen. Sragen. Ngene iki prejengan Datuk. Irung Sragen kok irung mutlak. Ora, iki Datuk, irung Datuk. Irung pira mekor gedhe mister kaya padha. Tandane apa kuwi? Rezekine oke. Amin. Ampun kali lancar. Ya, tandane lah setia. Ya amin ya Allah. Kak Neneng, Kak Siti, Kak Romlah, Kak Abida ya. Loh kok Anda meragukan? Ayo, nentekke. Terus apa? Yo sik to, tambah Google sik. Wanyen ora kabenaran.
bablas kenapa lagune? Sisan. Non? Oh Tuban. Apa tuh? Yang Gambyong. oh Gambyong Parianom. Ora, Gambyong Tuban ngono kae lho. Oh iya iya. Kayak serampat iya. ngono tadi nggih Pak nggih. Oh serampat oh nggih siap. Iya. Bareng sampun pepanggian anane jar tambah tresnane nganti wegah perpisahan anane jar tambah tresnane. Matur sembah nuwun. Nggih. Monggo Pakde. Bude mon asik. Joget Pakde. Kokong dikeyol. Rapen aku, Dik. Sesek mlebu sedeng. Sewindu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku. Ati susah mong kangen seliramu. Bude mangga. Rena wengi tak anti-anti. Ati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ora bisa mari. Amung minul kang bisa nambani. Masya Allah. Repot-repot. Ora penak lho, Dik. Bude titipane titip. Loh, wis mbisiki Om Gino arep disawer dhewe jare. Ya, ya Allah, matur nuwun Bude. Ngerti wae kena anu etol, Dik. Sing ngundang Bude karo Pak Dik iki aku lho. Tapi Bude pengen nyangoni aku dhewe kok, Dik. Lo ngerti nek kowe wong susah gitu. Iya. Makane aurane ora susah to, Dik. Aura gelap kowe. Iya. Kowe luwih gelap, Dik. Aurane peteng lho ya, dadine Bude ya mesakno. Heeh, peteng dedet. Apa meneh kowe luwih. Ya Allah. Mas sampun tek to, Dik. Garek sitok iki Pak. Aduh, garek sitok iki aja mbok jaluk ya Pak No. Ora wis. Lah engko Dik nembung utang gelangku disite. Cincinmu yo entek, Dik. Cincin gak duwe. Ya Allah. Ojo mbok tembung iki sumpah Ora. garek siji iki ya cilik, duwite gak ono Iya, sumpah. ora. Delokno. Wis. Lho cilik, duwite gak ono. Yo gelangku gede mangsamu. Lah iki nggon pasar Kramat Jati. Aja sumelang wong ayu. Tresnaku iki ra bakal ayu. Ora suwe aku bali. Bisa sumating ana ing sisihmu. Endang miring Mas Ari. Jelas nada. Iya iya iya. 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 Pakde
seleramu. Sampai bawah, sampai bawah. Sampai bawah deh, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. Matur sembah nuwun. Pegel, pegel, pegel. Matur suwun. Reno wengi tak anti-anti, ati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ora bisa mari, amung sira kang bisa nambani. Kene nah, wis. Kene lho. Kene Dik. Nyelukmu sapa mau men? Men, ana lho men. Lah iku yohku lho Dik. Tuwek aku ora kono iki. Tuwek kono. Ning wajahe tuwek kono. Kakan butuh. Mbok aja ngono to Pakno. Iya, ayo sehat-sehat. Ayo maturke matur nuwun sik karo Pak De. Sembah. Siji loro tuwa. Pak Derejo matur sembah nuwun. Bude sembah nuwun sehat-sehat. Berkah rezekine tambah kathah, Tambah barokah. tambah lancar, gendang mantu. Ora lokak ning tambah kebak. Amin. Amin. Aja semalang wong ayu, tresnaku iki ra bakal ayu. Ora suwe aku bali, rasa tresno. Lah ya rasa tresno seliramu, rasa tresno yo. Dua Ganasnya Indonesia. Gia Monica. Pak Derejo, Bude matur sembah nuwun. Halo. Pak De, Pak De. Bude, ayo Bude. Halo. Sopo kae rek mau ngambang bakon saja Makasih Bapak ing urung bantolo rasa tresno ing batin ora tega rina wangi sliramu tansah godha ati hae Bude hae kulo nek roh wong gegem-gegem ngoten niku lho deg-degan ngoten lho Bude iki aku langsung GR ngono lho. Hah pripun? Pripun Bude lagune napa Bude? Napa Pak? Pak De napa lagune? Bude itu lho lah ya ngono ki to. Sak bibar menika Bude nggih. Mongko setiaku hatiku kepengen lelaki sliramu
pun siap dereng. Bude, pun siap dereng. Mongko setiaku hatiku kepengen lelaki seliramu bisa aku liru ing urip gantolo. Niki sampun wonten dawuh saking panitia. Ah. Nggih kalih lagu malih sampun cekap. Terima kasih loh. Pak De Bambang ongkoh dijogeti. Iya ya. Matur nuwun Pak Gino. Bita api kan itu Biar lewat aku kelingan Gubuk ae. Gubuk kae biyen tak lereng Neng jaga kepak tulisan Warna abang Warna abang tanda isin legayan jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo adum tresno tanpa batal tanpa kuasa abot ketaman asmara ayo Bapak Bambang gubuk kae nyimpen Esek, buka sini dek. Tak copot tadi. Oh cucu nggak apa-apa malah apik loh. Iya. Yang penting kan depan nih soal belakang busuk ya nggak apa-apa. Boleh pikir carry yo Dik yo. Iya. Ini. Iya. Ya, tadi yang punya gubuk asmara? Kakong. Mbak Kakung. Iya. Iya, nggak dijoketi Mbak. Tak kenal maka tak Kampleng. tak sayang. Yang di sana yang celingak-celinguk sini boleh merapat emang penyanyinya kali ini agak kecil. Agak Kalau kecil mungil. bawa zoom pembesar boleh. Kalau mau foto Zoom juga meeting. boleh di Ya, zoom. boleh banget. Dalam? Iya. Ayo Dek ya. Kita jalan-jalan ke sini ke Bos Nardi. Bos. Ya, Mas Gareng, rung nyanyi. Iya, perkenalkan saya Mbak penyanyi dan Iya, Ingon-Ingon. kenalkan ini LC kita malam hari ini. Yang mana Mas? Pak Yudi. Pak Yudi, selamat malam Pak Yudi. Selamat Masya malam, Pak Yudi, ya Allah. Orang kaya ini mah. Iya, Assalamualaikum. aura orang kaya ya, Dik, ya. Ya Allah. Lihatin aja, Masya Allah. Selamat malam, salaman dulu. Iya. Oh ini Pak Yadi. Pak Pak Yudi. Yudi. Ini Pak Yudi. Oh ini bosnya. Alhamdulillah. Amin ya Dik ya. Bisa bayar SPP. Udah lunas ya Dik ya? Masih nunggak. Berapa tahun? 5 bulan kok, 5 bulan doang. Pakai aura nangis gitu dong Dik. Pak Yudi mau dijogetin apa mau dinyanyiin aja? Abisin dulu ya. Iya. Catatan sakjroning
luntur. Detak luntur saya merhati. Ya yo. Aku kowe dadi garwa mergo lirik. Monggo Bapak. Ayo Mas Siti yuk. Ayo Ayo monggo kita masih lagi deh. yuk. Monggo. Yo Pak Yuni. Yo. Iya. Ae. Monggo Om. Asik. Boleh dikeproi? Ayo kita player. Iya. Ayo Mas. Ayo Om. Ayo dang lo bareng-bareng yuk. Ayo kita player. Keproi ya. Ayo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Iya tanggul lerek Iya. neng cagak kebak tulisan warna abang tondo lulu perawan. Pak Yuni. Ayo Mbak Siti. Jenenge gubuk asmara. Biyen kae kanggo adung tresno. Tato bentang, tato lesu. But abadi ketangan asmara. Aselole. Gubuk kae nyimpen wadi esek-esek teluntur nganti tekan wengi. Gubuk kae kebak crita Mas Yudi. wayah wengi nganti kekatrina. Dasar memang penyanyi gatel ya. Eh? Saureng nyawer nyeluk Pak bahasan nyawer Mas Yudi. Bukan gatel, Dik. Begini bukan penyanyi gatel. Apa? Melegrek. Ya. Catetan sajroning ati. Jatan luntur. Aduh, tuh. Luntur, saya merhati. Tarik pas. Aku kowe dadi garwa mergo ning gubuk asmara. Ayo Nul ngadeg Nul. Ya. Mariska. Jelas nada ya.
kami Dedek Damar Panji. Gia Monica. Ya. Bapak Monggo, ini Bapak. Enggak Pak Blandong Pak.
Satu semi daku genan kumplitan deh. Abang biru lampu diskon. Monggo Om. Awak rumah Monggo. pikir bocor. Asik. Ayo ya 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 ya. Bojo sing kena maju mbak, njaluk disayang. Sing tuwa masuk ketinggian. Ilahanmu tak bisa Ayo Om. maju. Om Gareng. Andam tresno mas, uga andam waktu. Mikir putuhe, mikir belanjane. Gersa iki bingung atine. Halo mendino mulai rono telung dino bali nang kene aku penak ede sing sedino Kanggo sapa sing setino. Ayo, bos, bos. jelas nada Ini Bapak siapa namanya, Pak? Pak Bojo. Asik. Iya. Pak Bojo siap bergoyang. Nanti. Iya. iya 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 ini Om siapa namanya Mas Wondo Apa biru lampu diskon. Awak mas pikir bocor. Bojo sing tenang, jaluk maksud. Sing tuwa masuk ketinggian. Surahmu terapi satu Mas Wondo adem tresno uga andem waktu bojo sing enom jaluk disayang Gersa iki bingung atine. Mas Wojo. Mas Wondo sekali lagi
bojo sing enom jaluk disayang bojo tua cemplongne blumbang awakku rudek mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang bojo tua cepet kelawang Biramu mata bisa Atom nemas uga atom waktu nyanyi sedikit gak iso mikir butuhe Mikir belanjane Gersak iki akeh kali. kelem dino mulai rono kelem dino bali nang kene diparmi penake sing sedino kanggo sapa sing sedino kanggo wong liya sing sedina kanggo liya Tan Mas Oke. Ya eyo, ya lagi dong. Nate tak lewati nalikane langit mendung kutho ngawi wakino sedang laga wis reno matur sembah nuwun jroning ati saben liwat aku ora bisa lali lewati isih koyo wingi uni ora krasa
ini salah satu contoh yang baik. Anje, Mbak Kakung tuh penikmat. Senang bersedekah. Sembah nuwun nggih Kong nggih. Rasa Ayo, Kong. Yang uti. tonton tanpa pagut katresnaku rinanggut pur banding peti jelas ada oke serang denan kuping saja senasih Sembah nuwun. Pak Rianto, sampun saya Bapak. Dereng. Oh, dereng, tak pikir nek wis capek ngono lho. Dereng ya. Ibu, sampun saya dereng, Bu. Dereng. Oh, dereng. Gareng, monggo Om Gareng.
rasa kangen ning atiku nalika ning kedung amba sliramu ngucap janji tresno moral liya mung kanggo sliraku. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu. Biyen ate anduk tresno bebarengan neng kedung amba. Pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni. Apa rasa jroning ati piye maneh kudu tak lakoni. Mas Gareng atas sembah nuwun. Tetep pareng panggah parani. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu. Biyen ate anduk tresno bebarengan neng kedung amba. Om Gareng Rizka, ternyata Om Gareng apa lo? Panyuwunku mring sliramu bonus pisan meneh. Mas Gareng sing nyanyi. Mas Gareng, lagu ini yang menciptakan yang tukang keyboard Mas itu. Landa. Itu pencipta lagunya. Ini di Sragen kondang lagunya Pak. Iya, lagi hit di Sragen. Goro-goro lagu ini sukses langsung. Iya.
fotomu rasa kangen aku marang seliramu Mariska biyen ate andung tresno bebarengan neng gedung ombong Mas Tegiana Saiki aku papane pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni lapot rasa jroning ati piye maneh kudu tak lakoni Om Gareng Mbah, pilih denda apa pilih nyano nyanyi? Bude, joget. Ayo deh, Pak D. Yuk, yuk, yuk. Yen
Ampun. Oh nggih. Lulu bagianmu lu. Janjane kowe ning ngendi? Kepiling Dia Monica, Rizka Mariska, Elsie, Duduk Cantik, Pade Bude Sembah Nuwun berkah barokah. Makasih ya Dek. Wis wajib pansati nindakake akan wis kumadang wae sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakae agama limang wektu kudu tansah dijogo sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Baik, dia berakhirnya lagi, maka berakhir pula perjumpaan kita. Kami atas nama keluarga besar campur saya jelasan nada di bawah pimpinan Mas Teguh Kancil, koordinator Mas Mustaqim. Bila mana sekali kami dari awal hingga akhir saya masuk ke mohon maaf yang besar-besarnya buat dulu-dulu YouTuber Indonesia. Jika love you sama tersebut Bandung, salam santun, salam budaya salam selalu, dan akhir kata wabillahi taufiq ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.